Tak cerita tentang keluyuran malih. Barokah keluyuran iku Abu Thalib ketemu Rahibu Bakhira. Rahibu Bakhira langsung paham. Di situ tuh ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya enggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk temeriku nak srengenge kok kulon pohonnya melok kok kulon, nggak nyiupi nabi. Nak ning wetan yo ngetan. Dadi Rahibu Bakhira tahu betul ini nabi. Terus didelok mripate afi ainaihi khumratun niku sing didelok istidharon lil alamatil khafiyah sing ngene berjanji niku bareng didelok faqala na'am fahaqqalatihi madunahu berarti jelas ini nabi. Abu Thalib itu begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa gara-gara Abu Thalib bertakok ini ki sinten niki anak kula. Bakhira bantah terus semua alamat nabi itu ada kecuali satu ini anaknya jenengan. Lha takok malih niki sinten. Ya ini kan anak kula. Sesu mangkel sinten Bakhira. Kok anake jenengan? Sampai 3 kali. Abu Thalib menjawab niki anak kula. Muangkel Bakhira. Perkara ini semua alamat data lengkap. Kecuali sitok kecelakaan anake sinten? Abu Thalib. Sesuai Abu Thalib gendena tersinggung. Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada kecuali satu punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi ku yatim, bapake kapundhut pas ning kandungan. Abu Thalib akhirnya gak ponakan. Terus akhirnya itu wambung. Barokah ngluyur. Terus Rahibu Bakhira disaran ponakamu gawa mulai. Kok nak sampai tok daerah Yahudi pasti dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan. Sehingga tersebar gosip di Mekah Madinah Nabi akhir zaman itu turunan apa? Quraisy. Jadi gosip sampai tok Madinah. Riyen namine Yasrib. Jadi gosip teng Madinah tiang-tiang Yasrib krungu gosipane tiang Yahudi Nabi akhir zaman iku wong Mekah. Akhire wong Ansor haji mau goleki Nabi. Layas bikuna nang tengene tarik-tarik sampai kita keselip wong Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah jan terpelajar barokah gosip Nabi akhir. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius, tenggene Arifa, Ilya, tenggene sakniki dari Israel, Arifa, Ilya. Diskusi ini ya tentang Nabi akhir. Saiki wong saleh-saleh iku rapat ngluyur. Ning omah wae, tambah ra tau metu tambah keramat. Sing sowan wae terus duwe akeh. Seneng wis bar terus ceritane. Ya ora apa-apa iku hae, paham. Kowe gedeng ya hasud. Wis setuju bento, paham? Wis iku. Qur'ane kowe awalam yasiru, afalam yasiru. Kalau kan setuju berarti aku nentang Quran. Kowe wong saleh kudu mlaku-mlaku ben fayang juru, nek gak yasiru ya ora iso fayang. Lokam mlaku ben ana nazare, ana mikire. Mulane Imam Syafi'i umum wangkel tau ngaji teng Yaman, tak critani ulama-ulama ben barokah. Ngaji ning Yaman. Ini kan kalau mencerita, Imam Syafi'i tahu pro miskin sampai akhirnya trauma kenapa miskin. Ini cerita ilmu firasat. Ngaji teng Yaman kutubul firasah. Mergo wong mukmin ittaqu firasatal mukmin fa innaha tanzuru bi ainillah. Ngaji kitab firasat wis alim mbek gurune dinyatakan lulus. Nak wong iku kriting ndek watake ngene. Nak wong bathuke ngene, mripate ngene, watake ngene. Semua ilmu diuji ku bener terus. Suatu saat ketemu tiang niku sesuai ilmune dekne wong iku duwe watake paling elek, paling mengecewakan. Ketemu dekne teng perjalanan wonge apik. Imam Syafi'i dimanggakno ning daleme juga idahar. Bahkan putrane tiang niku diusir yen kan mboten enten hotel. Nah, aja manggon kamar kene abdi ditangoni tamu agung, yaiku wong Quraisy. Imam Syafi'i aturan apa? Quraisy. Dikai mangan, nak isuk dikai ngombe susu anget. Kamare anake wis diusir kuwi. Terus Imam Syafi'i sampai kitab sing teng Rangsel ape dibakar. Ternyata kitab firasat salah. Kriteria yang dalam kitab itu salah semua. Orang ini menurut kriteria itu orang jahat. Orang yang mengecewakan, tapi ini kok baik. Pas kitab ape dibakar, dekne pamit mulai. Jebule apa kon bayar. Kon bayar semua makan 3 hari dihitung dilipat gandakan.
Kamar yo dihitung. Bukankah kamu tahu anak kue tak usir, kok mbok bayar sakmono, regane khusus wong tak rewangi ngusir anak. Kowe nak iso ora sekedar banyu, tapi banyu anget nggo adus kowe. Mau sawi sempat muji-muji wong kok hormat tamu nganti ngono. Akhirnya kitab ora iso diobong. Tas itu jebule berkitab iku bener. Entek duwe Imam Syafi'i gara-gara bayar berlipat apa ganda. Lha dadi ulama dhisik sinau nganti ngono. Kuwatu nek pol nek tau darani wong ku apik. Sampai apa ngobong kitabe mergo gak sesuai kriteria. Saiki ulama Imam Syafi'i ku saya tidak bisa menghitung berapa kali saya masuk Yaman, masuk Baghdad, masuk Mesir. Semua itu demi ilmu. Mana kalau ini jadi cita-cita, cek kepengen keluyuran. Gara-gara gini. Kalau alhamdulillah sering ketemu. Ya alhamdulillah. Seperti sekarang kan pengarang top kan Syekh Ali As-Sobuni. Dia sering teng sarang, kalau nanti teng Mekah. Ya gampang lah ketemu itu gampang. Sekarang ulama internasional kan sering rawuh teng Indonesia. Kemarin Ahad jadwalnya ada Habib Al-Adini rawuh teng Sidogiri. Lalah kalau pas mriki. Tapi sebenarnya komunitas ulama sekarang tuh sering ketemu. Saya itu marhafid, ada majelis muwasalah. Ya pentingnya sering ketemu itu nanti ada masail fikih yang bisa dipecahkan. Ya contoh gampang itu tadi kita ngaji itu subuh ya kalau tolak tisam untek, duhur kalau zalati samsu dimulai lah orang kutub, orang no tolak tisamsu, orang no gorobatis. Said Muhammad itu pernah di Texas dan itu diukur dengan Ka'bah itu mau Texas di bor itu pas Ka'bah atau sebaliknya Ka'bah di bor pas Texas. Itu jihahnya gimana? Ono arah ku anak sarudul, anak pas. Madepe ning ndi jek. Mbok arani kulon wetan kan ra iso wong pas. Nah, itu kan ya barokah ngluyur. Nek ora tau ngluyur kan gak tau mikir. Ya sama lah barokahnya orang ngluyur falak misalnya tahu lah kalau bulan apa ya berarti kenanya Maret sama Juli ya. Maret sama Juli apa Mei sama Juli? Sing ya Maret til kiblat itu. Mei sama Juli ya. Nggih. Juli, Mei mesti loro. Ya tapi setahun mesti pemindo. Mei sama Juli kayaknya. Itu kan mesti di tanggal tertentu Ka'bah mesti apa matahari tepat di atas Ka'bah. Ya, paling kisarannya jam 4. Ya 4.13 atau 4 berapa? 17 nih. Ya, pokoknya di atas jam 4. Mergo barokah ngluyur tetep ro antarane khatul istiwa katul istiwa kemiringan ambek Ka'bah kira-kira ku rada ngalor. Jadi gak mungkin nak wong salat ada madhepe miring ngidul ketok ora terpelajar. Pokoke nak tak apa lagi padha-padha mirip bener ya ora untuk mirip ngalor. Seperti itu tuh bisa kita pelajari lat falak dan wong ngluyur. Lagi-lagi wong Jawa itu ora seneng dijak ngluyur. Mergo kabeh donya iku sedo itu. Iku mergo Allah Taala wis ngendikan wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Iso mbok hitung hisab iku iso mbok hitung. Matahari bulan iki ku mepet ngalor, nah iki mepet ngidul. Saiki ning tengah, berarti pas tengah ku panas pol, nek mepet ngalor iku sing kidul rapati panas, nek mepet ngidul sing kulor rapati napa? Nah, akhirnya ulama gawe iki musim sita, musim soif, musim kharif, musim robi terjadi 4 nopo. Iku baru kayak wong luyur. Dadi riyen ora ana falak tapi baru kayak wong luyur iku roh kabeh. Mergo ngerti ternyata dunya iku apa beda? Beda-beda. Ya beda tradisine, beda ilmune, beda napa atmosfere, ya beda cuacane. Disebut summiya bi kusayyin litaqasihi fi biladi qudu'atal. Kanjeng Nabi ya sering tindak. Mulane terus doroh. Mulane Allah nak ngundat-ngundat wong Quraisy niku li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i wasoi. Wong Quraisy iku senani rihlah. Rihlah iku maknane napa? Lunga. Mulane wong sakniki senani rihlah maknane napa lunga. Barokah lunga iku ana sita ana sowe. Dadi lunga ku ya apik tapi ya mulai, paham nggih. Ora usah gawe penampungan iku ora lunga, jenenge minggat, paham nggih. Nek lunga iku ya mulai. Dadi lunga iku ya mulai. Paham mos ya nek lunga iku mulai. Sing ning omah ya nampa, iku jenenge mulai tenan. Aja kok mulai terus ning omah ora nampa. Dadi ben
Paham ya? Terus nak wis lunga iku mulai kudu go rezeki. Go wong Quraisy wong dagang terus go duwe akeh. Disebut alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Dadi ciri utama wong lunga iku teko nggawa dhuwit. Iku sekunane iku. Aja kok teko terus duwike entek. Lah iku perkara. Dadi pangeran iku wis nata sing apik ya lunga tiba tapi teko iku nggo dhuwit. Iku sing dadekno at'amahum min ju'. Dadi marekno sangka lesu wa amanahum min khauf. Saiki ilmu ngene iki sudah entek. Rumangsane Quran tradisional. Pancen mbok jimat ora dadi tradisional. Quran dadi tradisional mergo sing nganggo dienggo napa? Jimat. Jajal sing nganggo ilmiah kados kula. Ora sida jimat. Kono awalam yasiru napa afalam yasiru. Kula nate debat mbek pakar ekonomi perkara riba mbek bek. Riba mbek bek niku ya tetep untung bek. Kula contohno ngeten. Sekarang saya punya uang 100 juta diutang Mustafa. Tiap 1 bulan itu wajib bayar bunga 1 juta. Berarti 100 juta bulan pertama jadi pinten? 101 juta. Berarti kalau setahun menjadi 112 juta. Itu ada kemungkinan Mustafa mati, pailit. Mustafa ini kan yang mungkin mati misalnya, pailit macam-macam. Nah sekarang saya itu kan sinau saya banyak. Ini tahadus bin nikmat. Andai kan tak pakai sistem bet, tadi kan 100 juta. Kalau riba, tak kembangkan pakai riba itu setahun hanya naik 112 juta. Berarti hanya naik 12 juta. Sekarang kalau saya bet secara halan, tangguh kulak wedus, misalnya wedus poel itu tangguh kulak 2 juta. Tak dol 200, 2 juta setengah atau besar 2 juta 200 lah misalnya. Artinya tiap 2 juta laba pinten? 200. Berarti tiap 10 juta laba pinten? Pinten? 1 juta nggih. Nah, 1 juta. Pinten? 2 juta. Kalau 100 juta 2 kali 10 20 juta kan? Kalau transaksinya itu halan, cash. Tiap pasar kewan sanggep bae badhe pinten? 20 juta. Sebayangno kebodhon macam-macam 50%. Iku cek 10 juta per transaksi. Kalau pasar hewan sak mulan ping 4 40 juta. Lah iya barokah bek wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Tok kita duwe 100 juta. Nah nggo bek halan iso badi per bulan 40 juta. Bayangno kebodhon kadang katut babon macam-macam lho dagang-dagang. Wis ana kebodhone sithik-sithik. Mergo mantan mitrane wedok dirayu kebodhon macam-macam. Aja bayangno elek selingkuh ora nganti selingkuh. Bayangno kebodhon tok wae wis ora usah munafik biasa wae. Iku kenae sik 40 kebodhon 50% wae lah. Cek 20 juta. Tak bulan pertama kedua cek goblok kebodhon. Mosok bulan kelima cek kebodhon meneh. Kok goblok nemen kan? Artinya coba sekarang dikembangkan lewat riba hanya naik 12 juta. Dikembangkan lewat bek yang halan, yang kontan per bulan bisa 20 juta. Tak bayangno rugi 50%. Lah sekarang kalau 20 juta kali 12 240 juta. Mulane Abdurrahman bin Auf sugih-sugih wong Madinah. Iku nak ndekne nggawa kafilah teng Cina, iku Madinah iku guncang saking akeh ontane Abdurrahman bin Auf. Dekne itu ditakoki, kenapa Anda sekaya ini? Aku ora tau dagang kecuali cash. Tahu dekne dagangan unta iku mau badi cara duit Indonesia mau 50.000. Padahal unta nilainya 30 juta badi mau 50.000. Saking kepingine napa cash. Ditakoki, lha jenengan tetep sugih. Kowe ora sing tak dagangno 500 unta. Berarti 50.000 ping 500. Pokoknya sementing cash dekne mor siko duit digawa wong. Biasane tak kobal wong minami. Dadi kayak kudu ro. Lah ulama mikir mulane Allah wani nantang wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Aku pancen ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Cara Allah pantes ngono dawuh. Aku ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Artine baik iku luwih prospek dibanding riba. Lagi-lagi sing mikir ngene ya ulama. Mustofa ra tau mikir. Pokoke terus darani, "Wah, sing mangan riba ku neraka, sing mangan, sing nulis, sing nyatet terus ngono tok, ngomong ngono nang ngalor ngidul."
Cara pakar ekonomi kan gak solusi lek mlebu neraka iku ekonomi macet sing tanggung jawab sapa? Wong sing pelaku ekonomi ning mlebu neraka. Kowe kudu iso buktekno nak baik iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iku jenenge hujjatullah. Berarti kowe bela agamane Allah. Mergo roh logikane nak baik iku luwih menjanjikan tinimbang riba. Paham sih kalau maksud? Jangan ngancam ya, bahwa riba itu dosa gede. Iya, banyak dosa gede. Tapi goblok ya dosa gede. Delok ning kitab An-Nasaih Ad-Diniyah. Wa syarru anwa'il ma'si iku al-jahlu. Elek-elek maksiat siji ku goblok. Bariku lagi riba macam-macam. Pokoke nomor siji goblok sih. Mergo nek wong Islam goblok iku negara tutup, Islam tutup. Kok Abdul Al-Haddad kaum mangkel ana wong saleh takoki ora iso. Riba kok haramno piye? Bener wong kafir. Innamal bai'u mislu riba. Wong baik iku mbek riba padha. Riba yo tujuane golek bathi selisih. Baik kulak 10.000 mbok dol 12.000 yo golek bathi selisih. Lan wong kafir cek ngenyek. Innamal bai'u mislu bedane apa baik mbek riba? Padha-padha ngambil napa? Selisih. Lha iku ngomong Islam goblok ra iso nerangno. Lha iku sing marai Islam runtuh. Mulane jare elek-eleke maksiat iku goblok. Lah mulane wong goblok akal kefoto mujek maksiat. Padahal syaratnya kefoto iku taat. Lah wong goblok maksiat terus akal kefoto ngamben go maksiat ae. Paham sih kalau maksud. Ya riba itu dosa gede, tapi gede-gedene dosa. Elek-eleke maksiat niku goblok. Sampai ojo nyesal biasa mawon. Biasa mawon. Maksudnya biasa mawon sampean iso oleh ngrasa pinter. Piye-piye ngerti la ilaha illallah, wis ngrasa pinter wae. Ya ora nak sego iku enak, dhuwit penting ya wis pinter, ngene iku wis pinter. Nek ana geni ora mbok pangan wis pinter. Ya ngono wis pinter. Cuma kowe rong pinter sing nguntungno agamane Allah. Misale ngerti hujae nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iki sing kowe ora kena nggo andalan Islam. Lah ulama iku kudu nganti ngono iku. Nanti ngerti hikmahe nak baik iku luwih prospek tinimbang riba. Misale ke bantah kula, tapi Gus dagang sering dibodoni. Lho nak kemungkinan dibodoni wong riba dibodoni kena. Wis utange riba wong mlayu wae piye jajal. Wis 1 juta mbok utangno janji dikai ibu gak jebule wonge. Lah nek soal potensi dibodoni padha ning riba ya potensi ning baik ya. Mulane jare Abdurrahman bin Auf, pokoke dagang paling barokah sing halal. Sing napa? Cash. Bisa bayang no mau misalnya kemungkinan cash kebodhon sithik ya misalnya mau nggih 2 juta wedhus poel tiap